ada empat perilaku itu dohirnya, lahirnya, gitu, setunggalipun amalan ingkang sangat sae. Ning batine utawi dipun tindakaken menika merupakan kewajiban farido. Nomor setunggal, mukhalitatus sholihin, bergaul karo wong sholih. Jenengan bergaul karo wong sing sae-sae menika merupakan amalan ingkang amat sae. Terus kita berkawan nggih, bermuamalah kalian tiyang ingkang sae menika apik banget. Ngaten. Ning nindak ni utawa mengikuti perilakune wong sing soleh wau merupakan keharusan, kewajiban. Nggih. Wong soleh niku wong sing pripun? Teng mriki dipun ngendikaken kalian Imam Nawawi, as-solihin ai al-qaimina. Ya, bi hukukillahi ta'ala wa hukukil ibad. Wong sholih niku wong sing nglakoni kewajiban-kewajibane marang Gusti Allah. Lan nglakoni kewajiban-kewajibane sesama umat manusia. Kewajiban kita dateng Allah nopo? Karena gimana? Satu, diperintahne sholat berarti rene wajib sholat. Diperintahne napa poso sekedar pelit kantun kurang pinten-pinten diantar sekedinten seket kawan dan sekatan apa betul sih sekatan dino lagi dino setu kalau wingi tanggal siji setu kan setu akar senen seloso rebu tapi tanggal limo berarti seket limo dino pelit gitu. Nah, kita mugi-mugi sakit berlanjut malik kali bulan suci Ramadhan. Ngelakoni poso berarti kewajiban kita datang Gusti Allah. Zakat sing mampu wajiban kita datang Gusti Allah. Haji wajiban kita datang Allah. Lamun toh kita mampu lagi. Itu salah diantaranya. Lati nek ngono nek wong ora salat iki ora mungkin saleh iya mboten mungkin saleh. Wong diperintah salat ora salat kok. Ya dadi wong sing saleh iki wong sing nglakoni kewajiban-kewajibane marang Allah. Lan ugi nglakoni kewajiban-kewajibane sesama umat manusia. Dadi karo wong kan kita kudu apik. Karo wong kita menika kedah nggih menika srawung ingkang sae. Menghormati lansak terusin. Jadi nek ngono, nek enek uang api lagi ngibadai tok. Nek karo tonggo sering padu, ki ngibadai bereng soleh. Bereng, jadi soleh ini loro-loro nih. Jadi kewajiban ini Gusti Allah gampangane ngibadai api. Ngetes lagi, serawungi karo masyarakat api. Niku lagi diantar soleh. Lan awak dhewe ngerti wong niku mantakon tanggone, mantakon kancane. Nek menurut mayoritas wong, wong kuwi apik ya insyaallah apik. Takone tong kepi kewoke. Halah wis kajian wis. Wis beda meneh. Nek wong tanggone ngandane wong kuwi elek ya berarti ya nek ngono oke-oke ya berarti wong kuwi nggih elek. Menika iku siji nggih, dadi kita srawung nggih, kata hadis sing ngendikaken ya menika kita kon srawung karo wong sing saleh. Nek wong Islam niku lak kudangane muga-muga duwe anak saleh lan saleh. Ora enak sing muni muga-muga duwe anak sugih. Sugih nek mboten saleh dadine buakil, Pak. Bakil sombong nih nanti. Nih nek suke soleh, nah, bisa apa? Kan?
kula kudangane saleh saleh. Iki sing nomor 1 menika. Dadi awake dhewe kon bergaul karo wong sing saleh. Bergaul karo wong saleh itu suatu suatu perkawis ingkang sangat sae. Wong kok kanconane dodol minyak wangi. Engko mesti ambune wangi. Lah kerep dienggo praktek nggih. Dicroti iki kan dadi wangi. Nek srawunge karo wong sing apa? Sing dodolane sing mambu elek ya minuman. Nah, saiki lagi usum durian. Kancane dodol durian, ya awake iso sering mambu durian. Nah, iso ngicipi barang gitu. Nggih, ngoten iki. Nggih, iki tunggal. Ning mengikuti perilaku ning wong saleh menika kewajiban, Pak. Awake dhewe kudu mengikuti sak isone. Nggih. Mengikuti perilaku ning wong saleh itu keharusan. Nomor kali nggih menika wa tilawatul Quran fadilah. Membaca Al-Qur'an itu adalah sangat utama, sangat bagus. Oh, mbok suarane elek wae ya tetep dirungokne penak. Nggih. Asal anggene maca bener, tajwidé bener, kita. Nggih, makhrajé bener. Nggih. Pemenen suarane apik. Pak Roje bener, ini menikah mudah benar di rumah ini. Ini menikah. Kalau kayak hutan pas nikah Gunung Merapi meletus beberapa tahun yang lalu, menikah kira seminggu atau rong minggu berikutnya, seminggu ini kok. Minggu berikutnya kocok-kocok dorono, terus menghimpun, ini menghimpun apa dana tengliku. Ditukoknya sembako, beras, gula, apa nanti itu. Itu terus karo bawa tikar. Karena masjid-masjid mungkin dorang duwe tikar itu rusak kabeh. Masjid itu ya doa bro. Bawa niku. Tuki kono niku seneng. Dia nak di pengajian, kok nak isi itu berapa jam baik. Nah, belok dan nonton kenalan di CCD lajeng di menikah bagi sembako terus ngekai tikar kanggu masjid udah seneng kabeh ambung ini ki mosok deben lagi nopo lagi sedino wong do gule anak ising urukan anak ising mati omay niku nah rono ki gawa musik nah disetel nih dan dutan dursu abuk ini ki, artinya nopo waktu ini sing paling penting dan cara Rono ngekai jadi menikah panganan mateng, gitu, panganan mateng karo nopo menikah karo pakaian, itu penting pakaian dalam barang itu penting. Ibu-ibu entah kabeh pakaian ini ya, kantor sak awak kan nonton ibu zaman-zaman, wah itu tepat, Rono malah jadi mereka do nyanyi-nyanyi yes. Ora cocok. Lah nek wis penak omahe do dadi lah iku apik. Seneng-seneng iku cocok. Ning beda karo Al-Qur'an piye diwacane Al-Qur'an iku cocok. Iki memang Al-Qur'an iku mukjizat Kanjeng Nabi yang terbesar niku Al-Qur'an. Nek mujizatnya Nabi Musa tongkate nggih digepukne gunung sing ora enek banyu teng mriko metu banyu teng watu nggih dipukule laut dadi jalan raya lah niku tongkate nggih ning sedaya wau kantun cerita saniki pun mboten enten nek saniki nek sing ngaku aku duwe tongkate Nabi Musa ne. Ngapusin ini mesti. Nggih.
mukjizate sinten meneh nggih menika Nabi Saleh sing iso njaluk unta sangkal metu unta terus metokne susu sak terusipun niku nggih sakniki kantun cerita mukjizate Nabi Isa nambani wong loro wae apa wae langsung mari wong mati diuripne iso urip nggih menika sampai begitu lah niku sakniki kantun cerita ning nek Al-Qur'an sakniki tesih kata lagi jadi mukjizate Kanjeng Nabi mukjizat lain-lain kata tapi sing abadi sing lawas sing napa mukjizat yang sampai dino kiamat ya menika Al-Qur'an menika iki Kanjeng Nabi nalika lagi perang apa perang kondang apa niku wis ora enek panganan enek sahabat singgo panganan rusak ketel Pak sak kendil mboten niku ning sing nyiduki Kanjeng Nabi niku dikene wong 101 Pak itu ya mukjizat itu nggih tapi pun kantun cerita kata dari Kanjeng Nabi ya ning sing paling gedhe menika Al-Qur'an kelebihannya Al-Qur'an diwacane wong susah maca Al-Qur'an kuwi iso dadi tenang pikire. Wong berwet pikire diwacane Al-Qur'an iso dadi tenang. Kula-kula sering nek karo turun sok tak setel YouTube niku sok maca Qur'an rada awan-awan. Awal-awal melu nirope susi kula turu. Tapi ya wis ben menika. Enak, pikiran enak mboten nggih. Pikiran enak. Jadi maos Al-Qur'an menika sae. Bahkan banyak hadis sing nerangi. Enak sing hadis ngeten. Nawiru buyutakum bisolati wa qiraatil Qur'an. Omahmu terangono karo cara salat lan maca Al-Qur'an. Salat khususnya salat sunnah. Salat sunnah menika sing langkung sae malah tendalem. Tendalem. Nika jadi salat sunnah niku lebih baik malah justru di rumah. Karena apa? Karena jin menika ora duweni pikiran pengin dilem, pengin dikerteni wong ora. Nah, ning pengoman. Ning nek salat wajib menika luwe-luwe wong lanang lho menika wajib. Nggih, kapure wajib. Ya. Di sunah nih, enten sing muni wajib banget. Nek kula mboten cocok wajib Pak. Aku nek wajib jenengan salat ning omah rasa. Nggih. Nah, nek kula memakai pendapat yang jumhur mawon, wong lanang iki salat wajib nang masjid iki hukume sunah muakkadah. Iki menurut jumhur. Dadi umpama jenengan ra salat nang masjid ya tetep sah. Sebab nek muni salat wajib menika kudu nang masjid, wajib nang masjid, nah, berarti nek mboten salat nang masjid jenengan dosa. Kan ngono. Nah, kula nek kula milih pendapat niku. Walaupun ada yang mengatakan wong lanang kuwi wajib sholat sholat fardu ning masjid. Nek kula milih sing sunnah mawon. Sebab nek ning keyakinan wajib jenengan mboten sholat ning masjid dosa. Kan ngoten. Hukume ngoten. Ya, kembali kepada masalah jadi membaca Al-Qur'an itu sangat-sangat sae. Ngoten. Nek sing omahe nek jin sing nakal-nakal biasane dengan sering dibacakan Al-Qur'an jin-jin nakal rumo panas gini dan jin-jin boten nakal boten napa-napa jenenge beda alam mung bedane kono roh awake dhewe awake kira rupa ana jadi membaca Al-Qur'an menika suatu amalan yang sangat-sangat sae. Ning mengamalkan isi Al-Qur'an kuwi hukume wajib.
kita mengamalkan isi Al-Qur'an utama ni sing perintah Allah kuwi hukume wajib. Wa qira'atul Qur'an fadilah, membaca Al-Qur'an itu sangat-sangat baik. Okay. Mengamalkan isinya Al-Qur'an utamane perintah-perintah Allah menika hukume wajib. Wa iyadatul maridi fadilah, tuwi wong lara kuwi sangat baik ya. Jadi jenengan luweni tiyang ingkang gerah menika sangat bagus. Nili ini bagus. Ning waktiko dul wasiyah, memberi wasiat kesabaran itu hukumnya wajib. Jadi nek jenengan tuwi wong loro iki sing paling pokok yen menika ndungane karo ngekeki wasiat kesabaran. Ngandani menika. Jadi memberikan semangat, memberikan motivasi. Nggih. Ben sing lara punya semangat untuk sembuh. Nah niku. Niku harus. Mboten entuk gawe nglumrune wong lara. Mboten sanes. Umpama jenengan ngerti kesehatan terus ditangkoni setelah tengriku. Piye penyakite? Kaya ngene iki ra enek harapan sembuh. Iki mboten sanes. Kita ngerti ceritane para nabi. Nabi sing lorone parah itu sing Nabi Ayub. Nabi Ayub bisa sabar seperti itu. Niku nggih enten pihak lain yang memberi wasiat kesabaran. Utamane bojone. Nek kula waca wonten ceritane Nabi Ayub menika, Nabi Ayub menika asline punya istri 4. Nggih. Cantik-cantik, salehah-salehah. Nggih. Anake ya manut-manut, saleh-saleh. Investe napa hewan banyak, wong yen investe hewan. Nggih, hewan. Sapi, wedhus, ngoten niku nek wong biyen. Nek sakniki wong niku investir nono ana sing apa perumahan ana sing apa monggo. Lah Nabi Ayub menika ekonomine apik, rakyate do manut-manut dijak takwa penak. Nah, terus diuji karo Gusti Allah. Diuji tandurane ora panen. Ujian ijik sabar. Nggih, kewane do mati, ijik sabar. Nggih. Anake do mati sing sabar. Terus lara, ijik sabar. Bondone suwi-suwi lara dienggo nambane teh. Ijik sabar. Terus bojone sing telu dalu mulih. Nggih. Cik sabar dari ibu pertama nek wong Jawa ngarani napa niku wong tuwa apa basane napa enten meneh niku loro-loro saka loro ngene wong Jawa ngarani ngoten niku nggih lan niku yang memberikan motivasi tetap sabar ngekeki napa menika ngaturi dateng Nabi Ayub menika napa-napa sing nyiapne niku nganti penyakite warah menurut riwayat sak kujur awak iki dadi bonyok kabeh. Mang bayane rene kejaba gur pas mripat tok jenenge. Pas mripat iki sing cek apik liyane penyakit kabeh. Nganti bondone tek didol dinggo nambah. Wasan bondo mintek,
rakyate susi mboten seneng umate. Niku ana isu kok ndak iki nular macam-macam. Terus ditunduk teko kampung iki. Mangbayane. Arek karo mbok tuwa kuwi mau golek tempat yang pinggir alas. Ya. Gawe gubuk tengeriku. Bansu mudak sih mudak nemen penyakitnya mudak parah. Wis diusir masyarakat mudak. Ijek sabar ini kalau garwan ini tuh beri motivasi terus menikah. Menikah. Nganti wow menikah. Nah, terus genten sing nyambut gawe sing wedok. Ini menurut cerita. Dia pergi ke kota nyambut gawe tengene pabrik roti. Setiap hari pagi berangkat, sore pulang sambil membawa makanan terus mateng. Suwi-suwi konangan nek kuwi bojone ayu. Basa konangan wong-wong do ngerti, mesti teng wong iku enek sing rasem. Nah, akhire di PHK. Selanjut nyambut gawe ditokne tanpa pesangon. Nek sak iki iso nuntut gitu. Iku dari gaya itu boleh gaya trono-rono rantra itu suwi-suwi modali entah nganti rai sopo-opo rambutnya didut rambutnya nek sing rambut doa api ini ku ya payu tengini ya cuma sawang ini gelung nek wong kiri didut ditukoknya panganan diatur nih garwani sampai seperti itu. Ini tengah dalan cerita itu ditekan, ditemoni seorang tabib. Ngakune tabib dokter ning janjane menika setan iblis menika. Bodoh. Wah lek bojomu kuwi penyakit e ra mungkin mari. Nah, kuwi kualat. Ora iso mari. Kejaba kowe gelem ngombe iki obat kanggoku. Lah kuwi opo? Ciu. Dan ciu ki larangan ni, dan benda pokok larangan aku terus obat yang penting mari. Akhirnya wong wedok dikonone kan terus gelem, yes tak kuwi. Dan aku terus diubin yang tenang-tenang mari terus obat. Pengumuman sampaikan yang ini ayuk roti, wis mangan karo kuasi bojone kok brodol roti. Jadi tidur. Wis tambo-tambo. Wis barmangan sing wedok muni niki wae kula ketemu tapi tirose penyakit jenengan menika mboten mungkin mari nek ora diobati kali niki. Lah kuwi opo ciu? Wah, nabi ayo nesu. Berarti kamu itu menentang larangane Gusti Allah. Nek kuwi ngono kuwi lunga kok kene. Sebab kuwi wis bermaksiat kepada Allah. Sukne aku wis mari ora tak cambuk ping 100. Wah, ditunduk lunga. Lunga. Brebes mili nangis. Menika sebab terus delok, lha kok gelem-geleme niku. Dikandani nek kok mung ciu. Akhire lunga, sementara Nabi Ayub di rumah, sebentar ada malaikat Jibril datang untuk memberi obat di perintah Allah. Kali malaikat Jibril menurut riwayat itu dijak munggah sithik enek air sing panas Pak Om itu teng pinggir hutan air beliran niku didusi karo malaikat Jibril teng riku biidznillah penyakitnya rontok kabeh dadi kulite dadi apik kembali lebih Pak. Sementara bojone lunga niku brebes mili nangis basan padok aku ra tega tak balik meneh wis aku diapa-apane manut wis wong aku ya salah menentang larangan Gusti Allah. Akhire balik runo totok-totok kula salah dijawab ning kono ora enek ning kipan jebule wis teng ngurine dadi mari ya niku ceritane. Lah menika sakire enten teng Al-Qur'an niku wonten Nabi Ayub kemudian nadhari wau dilaksanakan dicambuk ping 100
ning Gusti Allah maringi dalan kon golek lidi jumlahe 100 diikat. Jadi nyeblake cukup bisa. Itu kan ada itu. Nah, berarti nandane wis terlaksana. Nah, jadi Nabi Ayub bisa sabar itu juga ada pihak lain. Mula awake dhewe nek enek wong loro tengriku wajib memberi wasiat kesabaran. Tuwine niku bagus ning memberi wasiat kesabaran niku keharusan. Dadi wajib awake dhewe gedhekne atine sing loro. Wong loro ngoten niku ora entuk krungu biaya larang barang ra entuk. Kuwi nek krungu biayane larang mesakne gitu wis kelompok. Dadi gak boleh. Aja nganti sambat biaya nek ngarepe sing loro. Sambate ning omah rame wong mawone. Karo wong liya. Gitu. Dados wa iyadatul marid fadilah. Ini kan ada hadis dari Bukhari Muslim. Okay. Hakul muslim alam muslim situn. Ini kan ada hadis dari Bukhari wajibane wong Islam siji marang siji ini kan ada enam kelawacan itu. Idza laqitahu fasallim alaih. Nek ketemu kon dulu salam. Oke. Nomor loro wa idza da'aka fa'ajibhu. Nek kowe diundang wajib ditekani. Para pensyarah hadis memberikan penjelasan khususnya undangan walimatul urus niku awake dhewe wajib teko. Nek cara Islam sing wajib tekani nyumbangi mboten wajib. Nggih, nyumbangi sunnah. Dadi umpama ora nyumbang napa-napa ning wajib teko. Ini ranyu bang yang digerenengi. Tapi itu sunnah, gitu loh. Okay. Pamane orang nyumbang aslinya orang dosa, gitu loh. Okay. Tapi nekani ini gue hukumnya wajib. Abang nah, saya kira tuh diwali. Orang tekoi rompo-rompo yang titip terima. Nah, mesti ini buat orang nyumbang rompo-rompo yang penting teko. Lho niku secara hukum mboten niku jane nggih. Nggih. Tapi sunnah niku aja digampang. Nih, ngoten lho. Dadi nyumbangi kan sunnah. Sunnah niku aja digampang. Pak mau gampang nih sunnah, lu iso gampang nih wajib. Berarti wa idza da'aka fa'ajibhu. Berikutnya wa idza apa nih? Wa idza stansohaka fansoh lahu. Nek dimintai nasihat, berilah nasihat yang baik. Terus wa'idha wa'idha ati safahamidallah fasabidhu. Nek enek sing bersin terus muni alhamdulillah ya dunga no ya Allah enten dunga ni ya dikumullah. Terus wa'idha marido fa'udhu. Nalikala nenek sing loro jengukan tuwenono. Di nuweni wong loro niku hukume sunnah. Nengkei wasiat kesabaran hukume wajib. Wa idza mata fatabihu. Nek enek sing mati awake dhewe kamure nglayan. Ning awake dhewe wong Islam iki nek nglayat nyuwun sewu nek sing mati niku Islam nggih nek sing mati Islam awake dhewe nyolati nggih menika penting nyolati nggih nek sing mati Islam era Islam nek mayite niku Islam kan kewajibane kita sekawan Pak siji nyirami gitu kali ngafani telu nyolati papat mubur. Jadi kewajiban kita nek mayit Islam papat niki sing wajib. Ning nek sing mati wong ora Islam kewajibane siji. Namung mubur. Jadi wajib Pak dikubur Pak. Wong sak kampung wong muslim kabeh sing ra Islam iku sak omah tok.
Kek dudu wis tuwek ning ngono, wong siji tok ora Islam. Randi dulur. Umpama ngene kuwi. Awake iki punya kewajiban nek ora Islam, kewajibane guru siji nggih menika ngubur. Ditusi mboten lah ora Islam. Ning sok-sok nyuwun sewu, sok-sok dulure niki diislami, mboten nggih, Pak. Mboten nggih. Nggih to. Ya wis nek jalur diislami ya ditusi, dikafani. Lah, nek wong ora tau salat, nah iki dadi masalah, Pak. Islam, niki sing Islam. Nek jelas ora Islam mboten usah disolati, wong jelas ora Islam. Nggih. Nek Islam ning ora tau ning masjid. Utama arang-arang sholat, sholatnya sing paling cetok gur bakdono. Umpami ngeten niku nggih. Lah teng ngriki niki, iki hukume jek Islam apa ora? Islam apa mboten, Pak? KTP ini ya Islam. Ning ora tau ning masjid. Ora tau sholat. Lah teng ngriki jadi khilaf menika, Pak. Nek menurut Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hanafi menika tetep konyolati sebab DIJS Islam. Nek calon Ahmad bin Hambal ora usah disolati. Betul itu. Nah, dari kelompok tertentu misalnya nek kelompok menika Salafi niku yo saiki ora salati wong ora salat melune Ahmad bin Hambal niku, Pak. Menikau. Nek cara Imam Nawawi niku madhab Syafi'iyah. Ngene, nek wong iki islame gur islam-islaman. Nggih, atau orang Islam fasik mboten mawon. Iku cara Imam Nawawi niku di napa dirupti disolati ning tokoh-tokoh masjid tokoh sentral rasah nyolati ngoten. Ini cara Imam Nawawi. Artinya, ya wis pokoknya ada sing nyolati pun mboten mawon. Malah nek cara kulo ya rasah digoreng masjid. Kamu ora tau nang masjid kok. Tapi enten mboten Pak ngoten niku. Enten. Ora tau nang masjid basa mati kon nyolati nang masjid ngoten niku. Nggih. Nggih to. Enten. Apa mriki Pak Asim niku ora tau nang masjid ora sah kon nang masjid. Pun saestu niku. Pak, berarti niku padha karo pendapate Imam Nawawi. Disolati wae ning omah, rasa digone. Tapi keluargane sok-sok ngoten niku, Pak. Nggih to. Biasane sing ngoyak keluargane. Apa ya isin apa ya piye apa ya ben piye. Dadi nek Kanjeng Nabi nek enek sing diutang wong fasik, Kanjeng Nabi mboten nyolati. Ini kan jenangnya ngomong sahabatnya konyolati. Dan itu diberikan kali Imam Nawawi. Nek wong-wong sing ahli fasik utawa arang-arang sholat neng masjid, apine sing nyolati wong tokoh-tokohi nah tokoh-tokohi nonton apine rasa nyolati. Yes, disolati neng omah nonton mawon. Nek kalau cenderung nonton ya Pak alah rasa kudu saya ndak salati wae ya. Bakti dusi ndak disolati. Wis kurasa nang masjid. Wong ora tau nang masjid. Iku kula cocok niku ya, tapi sok-sok ngeyel keluargane. Kon nggo nang masjid. Nggih, ngoten niku pandangane ulama ngoten niku Pak. Nggih, nek cara Imam Ahmad bin Hambal rasa salati wong ora tau salat. Lah kuwi sakniki sing mel kuwi kelompok salafi ning mong nyolati. Nggih. Nggih yo. Nggih monggo menika ngoten niki. Nggih, terus kita tuwi tiyang sakit niku hukume sae banget. Ning memberi wasiat kesabaran itu adalah keharusan. Ziarah neng kubur utamane kubure wong salih itu bagus sebab bisa ingat mati. Nabi ngendikane nahaitukum an ziaratil kubur fazurruha. Aku biyen nglarang kowe kabeh ziarah kubur.
kubur ning saiki kowe padha ziarah, sak tenane ziarah iku iso milingne pati. Ziarah iku iso milingne akhirat. Ora nek wong-wong umroh niku dadi panduan dijak ning bakti. Nah, sing lanang-lanang, nek wong wedok mboten entuk lebet bakti. Bakti Madinah niku. Nggih. Makam bakti nggih. Ah niku karena memang jadi menikah saya sebab kita bisa eling mati besok yus gini kilo lo zaman si urip aja sombong-sombong asuk ya wae dhewe gini kilo mati mati tidak-tidak yus rai sombong-sombong ini tetap senajan kita kuburan itu tidak-tidak tengah rapopo pak tegesi sing mati ya rai sotani ini awak dhewe mboten ansah. Boten asare sebabe napa? Untuk menghormati namung niku. Mula nek kita mlebet kubur menika bapak-bapak, menika kita boten asal nyenyak-nyenyak tengah. Nggih. Pomane nglungguhi maesane. Walaupun dilungguhi dhewe meneng bae wis mati. Tapi adabe kita boten sae. Nggih. Wonten napa adab ziarah kubur niku wonten. Kita kapurin melaku wonten selah-selane. Berarti dikon menghormati, ngoten nggih. Ana sing ora apa-apa di mbok dilungguhi maksane ya ora iso nesu. Ya bener ning akhlakmu ning ndi, ngoten. Nggih. Dari ku bicarane akhlak iki. Jadi bicarane akhlak kita tetep kapurih menghormati wong niku senajan wis mati. Mula wong sing wis mati ra entuk dirasani eleke lho, Pak. Jenengan ampun rasane. Ah rasane reso njaluk ngapura. Wong-wonge srae krawuhe, ngoten nggih. Itu kan enggak boleh. Hadise Imam Bukhari menika, kita enggak boleh. Nggih, ngandakne eleke wong mati mboten niku. Mula dikon ngandakne apike. Mula nek enek nika jenenge mahasinul mayit. Ngandakne apike sing elek ora sah dikandakne. Ditutup mawon. Kembali ziarah kubur menika hukume bagus. Mboten nggih Pak. Jadi kita bisa eling pati. Ning ampun kleru carane ziarah kok malah njaluk karo sing mati, itu jelas salah besar. Mboten nggih. Jadi kita mendoakan. Rabbu mawon kapure ulun salam. Assalamualaikum ya ahlal diyar minal mukminina wal mukminat. Wa inna insyaallah bikum lahibun. Assalamualaikum ya ahlal kubur hati sanes. Muga keselamatan kanggo wahai penghuni kubur. Wa inna insyaallah lan saktenane aku insyaallah bikum marang seliramu lahibun bakal nyusun. Awake aku saktenane aku arep nyusun ning seliramu ning mbok kapan ora ngerti ini pasti akan menyusul. Iki ben eling pati ya. Iku. Nggih, menika terus dungane karo sing pun sedo. Nggih. Ah, iki diterus ni wa iyadatul wa ziyaratul kubur fadilah. Ziarah kubur itu sangat baik. Tapi wal istidadulah mempersiapkan mempersiapkan mlebet kubur menika kita wajib Pak. Maksudnya mempersiapkan amal sae menika kewajiban. Nggih. Dadi awake dhewe sok mbuh kapan sampeyan iki sing dhisik dhewe sapa mboten ngerti nggih Pak. Nek ditawani pun jenengan sing mon klokeri sok ngoten niku to. Ning ora iso piye-piye mbok muni piye wong wis di wis diatur karo Gusti Allah wis ditentukan. Dadi kamat kok mriki Gusti. Kabeh menika calon mati kabeh. Nggih menika pasti. Pun niku pun pasti nggih. Mati niku pasti. Hanya kapan yang kita tidak tahu. Nggih. Nek kita nyuwun umur panjang asal mboten ansah. Wong sing ngampi niku wong sing umure dawa, ngamale apik. Niku wong sing paling ngampi. Khairun nasi man tola umruhu wa hasuna amalu.
Wong sing paling apik kuwi wong sing umure dawa, prilakune apik. Lah wong sing paling elek wasarunas mantola umru wasa'a amalu. Wong sing paling elek kuwi wong sing umure dawa ning perbuatane elek. Niku wong sing paling elek lungguh dosa. Nggih. Wis elek ra mati-mati. Iki paling elek niku nggih. Wis tuwa elek lah niku. Nah, mula kawadi boleh yang terbaik umur itu perilakune sae. Jadi kita wal istidak dulaha nggih paling itu mempersiapkan nggih niku amal wonten kubur menika wajib, wajib mempersiapkan kita. Intine napa? Iman dan amal saleh. Puniku. Ning enek sing napa merinci ya. Syekh Al-Khatib menika memerinci nggih persiapan kubur itu apa kata Syekh Al-Khatib satu saya waca mawon al-ikhlas fil ibadah nggih sangune kubur menika anggen ibadah sing ikhlas tenan siji nek ora ikhlas iso ilang iso muspro mulane ikhlas di dalam beribadah menika nomor loro birrul walidain. Sanggubur birrul walidain. Telu silaturahim. Papat tidak menggunakan umur untuk maksiat. Nomor lima orang nuruti hawa nafsu. Nomor enam injik menikah ngokeh-ngokehne dikir datang Gusti Allah. Nomor pintu tenanan anggene ngibadah. Awake iki kon tenanan kon maksimal anggene nindakne taat marang Allah. Niku ngendikane Syekh Al-Khatib. Ya semua itu amal saleh. Teman-teman insyaallah kita pinangi nggih wonten bulan ngajeng monggo kita fokusi kangge maos kafaratul majlis lan hamdalah. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.